saged tatep ping 3. Apa ya kaget? Polane pripun? Polane masa tanam sepindah ke pari, masa tanam sing kaping kalih patun, sing kaping 3 paci. Dapatkan tanduran ini kula mboten ahli, sing ahli dinas, sing penting panjenengan mangke sekolah lapang ketemu penyuluh, ketemu dinas, okay. Terus konsultasi ngobrol pripun kersane tanaman pertanian jenengan iku majeng. Jadi cek kuat tandur jengsok panennya apa?